semakin ramai dan alhamdulillah setelah beberapa waktu berjalan kemudian kali Mbak Sugeng tirakat tentang Miko kadiwasilah puniko secara tidak langsung Transmedia langsung ke sana untuk menjadi sponsor utama Trans TV ya. Transmedia. Ya. Nah setelah itu boomingnya Batu Panon Ratapan Angin terkenal itu 2015, 2016 udah ramai sampai sekarang. Foto saya sama Pak Sabar sama Pak Sumar itu di Padang di Jogja. Siapa coba Pak yang masang? Misalkan sama saya sama Pak Sabar Enggak tahu. Ini fotonya orang bertiga dipasang di Jogja di jalan. Orang sini ada yang tahu. Wah, siapaan fotonya di Jogja? Siapa sih yang tahu? Itu kan yang nyponsori kan malah saya nggak tahu Pak. Ini orang anaknya itu jualnya suka Gustowo. Sing kita pun nggak pernah sponsor apapun. Bahkan stasiun TV Indonesia udah pernah ke sana semua Pak. Itu saya dari sedikit komentar yang menarik gini ya. Saya jadi moderator. ya Pak Sabar pernah menceritakan nanti habis itu masukin ya, ada satu substansi spiritual murni ruhaniyah Nur Muhammad ya, mukmin ya di dalam dada kalau kita ngaji hakikat Baitullah ya. Ana minallahi wal mu'minuna minni. Napa nang ramot ini. Kula tak segede sul adab niki namung menawi kelatuk ngapunten ngajenge langsung kita membahas ke frekuensi vibrasi energi berkaulian. Pak Sabar saya ceritakan enggak ketika setelah alhamdulillah biiznillah Rasulillah Toto Coro Jawa pun kan yang dialami Pak Sabar, Pak Jun, Pak Kliwon, Mas Rauf itu Toto Corone lagi babat alas mesti ya oke kesampar kesandung Tahun 12 sampai 2013 ya, paling nggak setahun. Yang Toto Corone keyakinan Pak Sabar, Pak Jun pokoknya billahi ta'ala golek maisha, golek nafkah, pokoknya punya keyakinan itu kan bahasanya tentang Jawa, jadi secara kerentek ing rejaning zaman di suatu saat nanti sapa sing nandur mesti ya akan nanam. Nek cara Jawane yang lebih halus sapa wohing ngunduh ing pakarti tan bisa diwiredati. Istilah lainnya juga nek wis kesamar kesandung kesandan. Yang menarik Mas Andri ketika setelah waktu itu ketemu Mas Sugeng gitu ya. Tadi kan sedikit langsung agak jumping ya ceritanya. Kemudian mujahadah bareng-bareng, alhamdulillah itu berkembang. Mujahadahnya di Batu Pandan. Nah, nanti Mas Sugeng akan menceritakan detail. Saya akan ambil substansi ya. Walaupun semua nanti di corona tetap semuanya mengalami ya, tapi kita agak lewat dulu. Akhirnya ketika waktu itu kan Mas Sugeng udah pulang 2015, intinya tak minta kerja di Jogja. Di UN-nya di food court-nya Mbak Rika sama Mbak Fatma yang sekarang dijawab sama saya Fajar. Nah singkat cerita Pak Sabar itu akhirnya teringat gitu karena setelah berkembang ya manggilnya kan Mbak Sugeng, rumahnya Kauman Kebumen, pokoknya ciri-cirinya Kauman Kebumen gitu aja. Ya nggak punya nomornya nggak apa, itu ada kerinduan karena ingatan, karena kemudian tirakat bareng ingin melacak. Nah, kok sampai bisa ketemu Mas Sugeng ini heroik banget. Mau Bapak Sabar ceritakan yang sampai mau menyerah, mau maghrib. Menarik ini karena ini yang hilang di Jawa, di Nusantara. Cerita ini yang hilang gitu loh. Ini membuktikan kalau kita harus kembali ke spiritual Nusantara Jawa. Monggo. Ini kan awal-awal niku kan ngoten. Dadi seteng Batu Pandang niku dan kula dereng kepanggih kalian Mbah Sugeng kalian Gus Jaman iki piye ngoten. Pertama kan Mas Sugeng. Kula macul ngoten niku ada macul. Terus kula niku kan nggih kali kula niku damel niku kados ngoten. Nah, niku kaya librik ngoten kaya cahaya wae. Nah, siang pun dalu niku siang niku sing sapa desane ya. Biar detail. Nah, Melihat cahaya itu dari bawah atau dari atas? dari bawah. Saya kan di Nggih. bawah DPT itu kan macul.
berkuasa leren kamu ngapa ke medangan ke ana cahaya munggah ke kula kan langsung tak susul ke munggah sebenarnya pas kedua ndor ngoten ngoten masuk Dereng tepang nggih. tapi kan kula ngoten dene ngoten saderengipun kula tepan niku dan itu kan kula bengi ngoten dan maksudnya pasti noleh ngoten kayaknya mimpi ketemu Mbah Sugeng ngoten. Nek Mbah Sugeng Padahal iki kan jarang ati kepastian. jaringan Pak ning kula pun nate ngimpi nek kepanggih kalian niku. Mbah Sugeng lha kula terus assalamualaikum waalaikumsalam Mbah Sugeng. Kayak seperti Mbah Sugeng. Ini langsung dat ngoten teng atine kula. Lah kula langsung salam. Nggih, langsung salam kalian Mbah Sugeng. Cuman nyetel ngoten nek kula nyebut kasih Mbah Sugeng sami siung ya nggih catat mriko. Dan Bulannya pun kelingan mboten 2015 ya. antaranya tahunnya nggih 2015 nggih. 2013. Oh, 13. Niku dereng lame niku kasih pembukaan awal. nggih. itu pulau kasih paham kali pertama kali datangnya Mbah Sugeng itu kalau saya nemu Ibu Sedo 40 dino masuk mlaku sebulan. Terus bar kue terus setahun 2013 masuk kan 75 hari. Pak sabar lanjut. Pak Slamet nggih, Pak Sugeng. Nah itu kebarengan lakune karo Slamet. Kau sing pertama kepanggih. Nggih, panggih pertama kebae kali Pak Slamet kali Pak Sugeng. Terus niku Pak Soleh ngoten niki sebetulnya yang ini anane wong lurus ana wong kok nang bolok sapa wong nang Terus sempat menulung gendeng. Dikira boten napa-napa. Sing nganggep Nabi Khidir gendeng. Ngoten pancen masalah pas ngoten pancen nggih. Tapi kula kan intine kula nang atine kula ngoten langsung maju nangan Mbah. Maksudnya wis tau mimpi ketemu Mbah kowe kan jadi ngertos nih Mbah Sugeng. Ini kan terus langsung Amin amin. niku nggih niku cerita ngoten-ngoten. Kulo niku kan niku sang-sang mencetak ngoten. Insyaallah nek nyuwun karo Gusti Allah niku sang-sang nyujadah. Insyaallah pun paringi rame ngoten Mas. Alhamdulillah pun salah balasan iki nggih. Alhamdulillah pun paringi rame ngoten termasuk niku umpamane angsal pinten termasuk wonten yatim piatu wonten alhamdulillah kabeh termasuk wonten wonten apa jenenge meninggal padahal wonten teng dosen yang meninggal alhamdulillah wonten Karena sosial kematian. alhamdulillah. Nah, terus ngoten sasampune ngoten kan kula kan kepengin sanget wong niku sang-sang menjata pengen ming nglacak dalemipun masuk ngoten kali baju kali keluarga nggih iki kan wantos sonten Banget pinjang jam 7 niku, Pak. Dugi Kebumen ngantos jar gangsal niku jarang kepanggih. Teng Kauman. Masjid nih. Panglet takmir masjid, bahkan satpam niku sing teng ngajeng masjid niku mboten nonton nek teng Kebumen sak Kebumen mboten nonton senamane Mbah Sugeng. Lah kula kan bingung bisa ngakuni Mbah Sugeng umahe jejer masjid nang Kauman. kesering Jaman itu kula tanget malih lah nek sing Kiai Zamani endi? Lah niku tambah boten enten Kiai Zamani. Jebul niku basa pun sonten nggih kados gawean teng ngajeng Mas niku jan kados film niku. Sing dadi tes ilmune Mbah Soleh. Wah, ora katon Mas. Kulo gawean. Wah, burung katon. Akhirnya kan pas sabar wis kono dadi dongan tuh tak salat asar gue insyaallah ketemu lah ini melaksanakan salat asar gue kasih teng ngajeng Mas Coba Pak sabar pripun Pak salat apa teknis metodenya kok jenengan iki. Perlu ditiru soalnya. nggih kabeh kan kosan Mustafa nggih Nggih, inilah. pepet ngoten nggih Anjir. ketika pepet ngoten wis kono dangan tak salat asar tapi kono mujadah ngoten Sekedap niku pun teng lebet nggih, masjid nggih. nggih Bi'ilnillah Rasulillah melalui ruhaniyah jenengan nggih. Monggo lanjut. Nggih niku anane nggih pripun nggih pun sonten Nggih. mane bikin iki kebuli maning ngoten. Wis kono jalan tak masjid tak salat tak nyuwun karo Gusti Allah niku Gusti Allah nuduhaken dalem sing apik tujuane apik ngoten nggih. Nah kula pas lagi
dilelah pas kayak lepas kayak mimpi ngoten. Kayaknya sampai nang berarti anak napa? Nah, itu. Ngoten. Nah, kan malah gini. Yo, Wonten petunjuk wonten. nggih wonten petunjuk kayak nang anak peleme. Sikit oleh wae ngono. Merkane takon sabda biar warna takon Pak Mir. nah beliau nang sing jenenge Pak Sugeng ukurane kan ukuran nggih senajan nih Pak Sugeng kan napa Mas Sugeng bilih ukurane kados ngoten sapane ngoten ukurane mboten enten nggih mboten enten mriki sing Boten wonten teng kebumen namine Mas Sugeng. mboten enten ukurane napa Mas Sugeng bilih Nah, ngoten jangan masukkan ketemu. Itulah skenario leluhur ya. Monggo lanjut. iki napa niku niat ngetes apa nggih ini katanya ngoten lah kan kata pitune to terus mengkolale dari sini terus iki dikolek iso Lah niki pun nah napa salat rampung medal kan satengah kula. Nggih. Mencar nggih sami. Kula kita setengah jam masih. Nggih. Wis kana salat asar ngin. Tak luru niku ketemu. Lah kula pas salat asar rampung niki kan lebih. Wis ketemu iki nang arepe nang peti pelem. Lha kan rasane niku. Nggih. Ngapusi tak kampleng. Kula mau sempat kasih niku. Nggih, nggih. Ngapusi tak kampleng. Wis kesel kan ya. Jam 7 kang rumah kak asih jam 5 dah. Wah. Dan kula niki murugi kula tengah masjid. Wis ketemu. Niku tasih dan percaya rasa mlebet wonten putune Mas Sugeng teng keluarga niku sih keluargane kok keluarga. kula pancen Lah wis njur nggih terus niki. Lah sing nemokke awal grone kula nang ngajeng wonten pelem nggih, Pak Sabar langsung ngalih Pak. Pak niki kok sabar. kula Dilaleh ngidul ya njur. lah nggih kula ndurung ngitung ngoten Ya Mbakan awale. mboten kali dari sini kula dari sini kula kan yo nyong sing nang tak jus iki luru sing ngiling-ngiling sing pokoke sing doya sing ana nang kaya nang firasati kula Nggih. sing nang arep ana pelem Yakin wae. kuwi pelem bukan Subhanallah. oh pas telung oh jatuh pas kula langsung mlebet assalamualaikum mboten tiange ngen baik-baik mboten kula assalamualaikum kasih pengiran pilih teng dalem napa teng mlebet napa kula banyak istri kula nggih saru banget nggih tak jembrang ngoten tak terus foto ning ngoten wah iki pancen iki sih Oh, jare pas buka Mbak Sri dereng medal. Lah niki dereng mireng. Lha dibukai Mbak Sri. dereng niku Menarik. nggih niku dereng kuwi nyentuh persangge wongane nang ati iku ibaratnya kan kaya temenan ngoten ngene Kayak film ya Pak Jung. nggih mboten dibukakan nggih mboten kasih kula asale malik Mas Pimpin Hakikat kok. nggih mboten bukakan ini kula maksa buka ngoten dalai ngoten nggih mboten jadi kula ndem mlebet tak lik ana foto salah foto nih wah iki cek pancen karo keluarga terus cek pancen dalam iki Ya Allah. depan ngoten rampung ngoten niku ibu karo nomor kula napa teng Jawi ngoten padahal teng mlebet kan nah Biasanya kalau gitu ya film kayaknya kayak film ngoten paling dipercaya ngoten pas mergane kan antar foto nih ngoten nonton pun keluarga ini ngoten ngoten iki nah kula kasih ibaratnya ketahuan setelah sing nggih Nggih. sing petunjuk Pun teng pondok pun niku sing kula pun teng pondok teng Jetis. Ah, udah. Wis rapi. Kula tanggap RT yang diguyur kula. Dengan lajeng silaturahim teng pundi? Mboten ngertos. Boten betul. Lah kan terus asal silaturahim ka alamat mbon genah niku lucu jenengan. Pak RT ya walah guyu mawon. Wah, jenengan puja sini diyen Pak. Mas temen punya kaitan dengan depan. Nggih kula niat percaya kalau Gusti Allah. Mari iso kepanggih Pak. Kasempatan. Cobi mangke jenengan nek riyen sanjange teng pundi alamate sing jenengan atas kelingan. Ngertosi kula niku yen sanjange teng daerah Kauman. Lah jenengan mangke teng Kauman teng masjid, tanggal takmir masjid. Napa tanggal satpam niku teng panggilan mobil ngertos. Walah, kula melas niku nek jenengan. Lah njur kula kan tanggap napa niki teng Kebumen wonten sing namine Kiai Zamani.
Wong niki kula nggih gadah nomor ning pun mboten aktif tak dibeli. Oh, nggih, nomornya kathah. Dan itu tambah mboten nonton nih nek piye zamane teng Kebumen. Motor iki pun gatas, Gus. Oh, itu jenenge lu kan namu zaman, dari zaman itu betul nek. Oh, Gus zaman. Ke zaman kan tapi Zaman. tulisannya di zaman. Zaman. Kulo kan langsungnya niki wah nek napa ngene napa pakaian niku ngapusi. Niku ngene pas sadane pakai zaman iki. Tuh mboten nonton Pak nek teng Kebumen, jenengan pados teng kota Kebumen, tuh mboten nonton nek sing zaman. Lah angsal ikut go zaman, pun wangsul saking Mas Ugi. Nang Mas Ugi kan mboten teng dalem Nggih, Jogja kerja arek Nah, kanca. ibuke Mas Kan Ugi sering, iku nggih. masih nikahan makanya teng go zaman iku teng kali jeren. Oh, nggih. Nah, uang sule. Bapak nggih. Nah. Wah, sudah. Uang sule malih dalu. Niku kados kenging usut mimang cara tiyang Jawane. Muter-muter malah. Muter-muter Jam siji yo. teng Krakal ngantos ping 3. Garap sambung. Niki kan supire lha niki. Lah kula kan memataken mawon. Lah kuwi sing gambar kembange di memula. Oh, Bu, kuwi kembange di semau. Wis terus napa? Niku tembusé teng Krakal malih. Ngantos ping 3. Kula nggih ngantos gawean kuwi, Mas. Kula nanu malih masalah niku ngeten. Ki nek pisan maning dalan diambake di memula nang kene, Mbah Soleh rampus yo. Kulo ngantos niku aja nyung, Mbah Soleh ngantos niku. Cing ejek nang usut mimah. Jebul edahe ya memang niku edahe termasuk sarapan ujian apa ya? Bukan. Nggih, jane mboten ujian. Tiga. Ijo nganggo tapi ngene terus. Corone secara umum ujian, tapi kalau buka sekedhik jenengan seangsal berkah karena memang Kebumen itu termasuk bumi sepuh kebumian, baik secara geologi ataupun secara keluhuran. Nah, niku jenengan jane angsal berkah kajane jangkep. Gusti Allah kan remen sing ganjil kados ping 3. Monggo lanjut. Ajeng po atas terus niku ajeng wonten tiyang ajeng genduren. Berarti ana mangkat genduren takon maning pisan maning. Pak niki lurus jalur teng Wadas Lintang. Sanes Pak. Niki nek jenengan terus niku teng Karang Sambung. Jenengan ditebudi ajeng teng Wadas Lintang nggih. Balik mergo malih Subhanallah. teng Krakal tengen konter. Nyuntang iki ajeng akeh sing jurusan teng Wadas Lintang. Lah niki jurusane medal iki walah salah mesti ditemen ora katon. Wingi mawon kula saking gejaman iki ngumpul mawon iki keplantar ajeng teng Sambung iki. Dope Kang Sumar. Lah Sumar kan sehat turut-turutan iki. Jadi bapak paling asik. Sanes. Keplantar. Mas Soleh saya belum rokok ya? Belum rokok. Pak. Pun tebe Makane kula saking Krakal. teng wingi tanglet wae. Yo iki udah jala sing Mbah mau iki. Kita dengerin dulu. Kok Tambah pro ya, Mas. endi? Iki udah semua satu iki. Bahasa Damat Ya Allah. niki keplaju Wadas Lintang. Boten balik malih mriku niki mriku teng Karang Sambung. Wah, Sumer bagi wong sapa? Koyo ora mung bumen bola-bali. Muan bola-bali. Ngomeni semua. Ya semua beli iki keplantaran. Oh, jadi Atlantis Purba tuh. Kan apa udan wae ngono jenengan ora katon Keplaju. Subhanallah. Atas ya. atas. Menarik ya. Monggo lanjut. Oke, teng Kebumen niku nek ujare kula nggih. Nek teng atine kula niku wong kula kan biyen tengen go zaman niku kula nek ngono nggih beragama. Pas tengen go zaman niku enten yen napa nggih puasu. Kula niku gemblang-gemblang mawon tasih melih ning asem bantu kan bingung. Lah dong kula mriku kali Pak Sabar malih kali Pak Sumar, kula kan teng Radosan niku teng mobil. Iki negane nang gesaman ana sing Basuki sing biyen yo. Apa tuh? Aktar tuh. Lah dong pas kula mriku teng gesaman kali Sabar Pak Sumar kliwon, Sumar sing langsung nyodok kula. Diki.
semang rasa nang motor lha kuwi basuke sing biyen. Iki kudu tanduk. Ya kula paham kok Mas. Itu kene bersama. Nah, Yes, Aja grentek apa-apa kan. sekedhik kula tambahi. Tata cara niki napa nggih perumpamaan. Analogi menawi lepat yang ngapunten nggih. Ibaratnya kalau petuwuhan ya, syajaratun ya, pohon, konteks geologi lah atau geografi atau yes apalah, kebumen niku dia kan lantainya samudra, karang sambung sadang kebumian nih, yang kemudian karena ada tumbukan lempeng benua versi geologi, kita bahasa sains dulu. Ibaratnya nih ketuwuhan kebumen niku biji gampanganipun. Nah, Wonosobo niku akarnya. Makanya sampai detik ini Kebumen Wonosobo selalu menjadi dua kabupaten yang terkaya paling belakang ke Jawa Tengah. Saya nggak pernah bilang miskin. Karena kakak tadi bahasanya biji dan akar. Iya, karena lakon menangi budi. Dan nanti pasti akan terbukti. Kita mungkin jasa kita nggak menangi, mungkin putra wayah kita. Tapi itu hasil riset saya ya, batil lahir. Sehingga ketika tadi misalnya dulur-dulur Wonosobo, Dieng, itu kebetulan silaturahim yang berkait Kebumen mengalami banyak hal yang energi unik, itu ya karena masih ada sambungan frekuensi, vibrasi dan energinya. Berkahipun ibaratnya Kebumen itu biji, akarnya Wonosobo. Dan biasanya orang-orang yang dari Kebumen dan Wonosobo selalu di dalam tanah alias di belakang layar. Tapi tanpa biji dan akar tidak akan muncul tunas sampai buah. Buah pun kan kalau dionsai kan ada 3 lapis. Kulitnya, kemudian dikelupas, muncul daging buahnya, akan kembali biji yang untuk kita tanam. Nah, gambarannya ini Pak. Jadi menawa kok dalam tanda kutip diawali dengan prihatin yang luar biasa. Ya Nicholas jenenge tinakdirnya skenario sutradara Gusti Pangeran, ibaratnya biji dan akar. Termasuk Gus Jaman ini bagian biji ya. Jadi kadang-kadang memang ya pengen siapa yang tidak ingin kemudian sudah berjasa tampil ya, tapi kalau udah tahu ilmu ini, wah aslun ya, ilmu usul itu kan, syajarah itu kan dari biji sampai ke biji itu luar biasa. Nah disambung, wow, sambung cerita yang luar biasa ya. Mas Andre langsung mendengar saksi hidup, pelaku, objektif Mas. Itu lagi saya yang dongeng, tapi saya udah ngasih pengantar sedikit. Sedikit kemasukan. Nah, itu kan subuh, maka masih tuning dia. Mas, tapi setengah jam aja, Mas Sugeng agak dipersingkat. Kenapa kok Mas Sugeng berjalan lebih dari 30-40 hari sampai ke Dieng, Batu Pandang, sampai nanti puncaknya coba diceritakan dua fenomena, 2 momentum yang paling besar lah ya sementaranya, melihat matahari terbit dari Candi Semar ketika mau pepotongan rambut gimbal oleh 1 Januari kan, kemudian setelah itu corona ya. Monggo Mas ceritakan dulu sebelum kemudian ketemu Pak Sabar yang mujahadah tadi 2013, dalam rangka apa kok jalan-jalan kaki, orang kerjaan loh. Sampai melaku-melaku ya ngopo kendaraannya. Tata cara syariatnya wong umum kan itu sampai puncaknya. Monggo. And biar Mas Andri langsung nanti diceritakan matahari terbit dini hari kan langsung itu energi puncak yang tervisualkan. Monggo Mas. Aku lo moderator. Mas Anas, pun konsol tenan ya. Jadi saya terakhir yang -8 saya belum ngerokok Mas. Makanya kaget, Bapak pun ngerokok. Enggak Mas Sugeng. Jadi saya akan menceritakan kronologi perjalanan hidup Mas saya Anas bisa disut ke masuk ke dari bagian kameramen dari dulu ya. tahun Tenang Mas. Rokok banyak Mas. 2012 Masih jalan ya? Videonya. tahun 2012 sepeninggal ibu saya, karena ibu saya itu meninggal kalau tidak salah itu 19 Juni 2012. Setelah 12 Ibu. iya ibu jelas 19 Juni 2012. Setelah melewati 1 minggu 1 minggu